Kula niku nate maos nggih. Maos sarai hadis nggih. Kan wonten hadis ingkang nerangake biru abaakum tabarruku abnaukum. Sampai nek ngapiki wong tuane sampean, engko anake sampean yo ngapiki sampean. Nek cara bahasa istilah wong Jawa iku hukum karma itu pasti ada. Nggih, hukum karma itu pasti ada. Nek delok ayat Quran wa jazaa'u sayyi'ati sayyi'atum misluha. Iku yo ono pancen nggih. Dadi balesane elek iku mesti yo elek nggih. Dadi hukum karma nek istilah wong Indonesia kan apa? Hukum karma itu pasti ada. Nalikane aku maca hadis biru abaakum tabarruku abnaukum. Awakmu ngapiki wong tuamu. Nek wis iso ngapiki wong tuamu, kok anakmu yo ngapiki sampean. Sing pertama sangka hadis niku nggih, kula maos dari beberapa sarah niku. Sing pertama, wong kuwi nek ngapiki wong tuane nggih, nek ngapiki wong tuane, iku tek wae umur dawa. Nggih, tek wae umur dawa. Kok saged? Karena ngeten nggih. Sangka hadis Kanjeng Nabi tabarruku abnaukum, anakmu bakal ngapiki awakmu, nggih. Anakmu bakal ngapiki awakmu. Berarti nek kita iku umur dawa, kita menyaksikan anake kita ngapiki kita. Nggih. Mulai sampai nek ngapiki wong tuane sampeyan, itu diantaranya sangka hadis niku dipun simpulake kalian para ulama, mesti wong kuwi tek paringi umur panjang sampai dia menyaksikan anake ngapiki, gara-gara piyambake ya ngapiki wong tuane biyen. Nggih. Iku sing pertama nggih. Sing kedua, sangka hadis biru abaakum tabarruku abnaukum, kesolehane sampeyan iku merembet ning gone anak. Nggih. Kesolehane sampeyan iku merembet ning gone anak, nggih. Aja sampeyan duweni keinginan anakku soleh tapi ora tau mbok didik. Awakmu dhewe ora tau soleh, ya ora tau apa. Soleh, ngopi ra jelas soleh ra tau nggih. Nggih, dadi soleh wong tuwa iku mempengaruhi ning gone soleh anak. Pun kula nyampekno dawuh ulama mawon nggih, mboten gawe-gaweanku mboten nggih. Dadi nalikane sampeyan iku ngapiki wong tuane sampeyan dadi wong soleh, gara-gara ngapiki apa? Wong tuwa nggih. Iku iso nyebabno anake sampeyan iku soleh. Dadi sampeyan umpama duweni anak saiki pas ketepan gak soleh, koreksi sampeyan piyambak. Jadi lebih diperdawake nalikane awak kabeh diparingi dunya. Nalikane awak kabeh diparingi dunya tapi ora diparingi dening Allah Subhanahu wa taala iso syukur ning gone pangeran nggih. Iso syukur ning gone Allah Subhanahu wa taala. Maka hakikat dunia itu adalah cobaan, nggih. Hakikat dunia itu adalah cobaan bagimu, ora mesti dadi cobaan kanggo wong liya. Pun iki sampean angen-angen dawuh Kanjeng Nabi mawon nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis gawake qalilud dunya yulhi an tariqil akhirah. Sithike donya durung akeh nggih, durung akeh. Sithike donya iku iso nglalekno sampeyan, iso membuai sampeyan, akhirnya perjalanan sampeyan menuju akhirat itu terganggu. Nggih, terganggu. Cara gampangane kaya ngene lho. Umpama sampeyan arep nglamar wong wedok, umpama meskipun wis rapi-rapi. Sampeyan arep nglamar wong wedok, ketika belum sampai ning gone omahe, ternyata sampeyan ning gone tengah dalan, perjalanan menuju calone sampeyan, iku ternyata ana wong wedok ayu. Nggih, wong wedok ayu. Nggodho sampeyan, nggih nggodho apa? Sampeyan. Pancen pawaan-pawaan wis nuruti nafsu. Akhire tek godho sithik iku ya kecoba. Maka dalika dunya nggih. Begitulah gambaran dunya nggih. Dadi sithike donya mawon iku iso nglalekno sampeyan kabeh sangka perjalanan sampeyan. Nek tek delok sangka hadis niki nggih. Tek delok sangka hadis qalilud dunya yuli an tariqil akhirah. Niku nuduhno asline pernai wong nggih, pernai wong iku ngerti tujuan semestinya kita itu adalah nggone akhirat. Tapi mbok piye-piyekno jenenge wong perjalanan nggone akhirat, dalan iku ora mesti gampang. Lah cobaan yang terbesar itu adalah ketika sudah kaitannya dengan dunya nggih. Pun nggih sampeyan eling-eling dawuh Kanjeng Nabi, sithike donya iku iso nglirwakno sampeyan, iso nglalekno sampeyan, iso membuai sampean sehingga lali dalan menuju akhirat nggih. Dadi nek sampean duweni duit akeh tapi lali salate nggih, sampean duweni duit akeh tapi lali
posone. Iku berarti sampean iku wis ning gone perangkape donya sehingga lupa jalan menuju akhirat itu kemana nggih. Jalan menuju akhirat itu kemana nggih. Terus malih nggih iki wonten dawuh sing sampean perlu eling-eling nggih. Inna qalilad dunya yusghilu an katsiril akhirat wa inna katsiraha yumsika qalilaha. Sithike donya nggih, sithike donya iku iso nyibukno sampeyan saking urusan-urusan akhirat nggih. Nembe sithike donya. Nggih. Jadi sedikit dari dunia, paling berapa persen toh yang kita dapatkan nggih? Paling berapa persen? Saiki yo ora nyekil duit 10 juta lah iki kira-kira nggih. Rata-rata ora nyekil duit 10 juta nggih. Berarti yang kita pegang saat ini kan sithik nggih. Tapi itu mampu menyibukkan kita sampai ngelalekno kita fokus ning gone akhirat. Sampai salate ora kober. Lah yo mikir jagung ya sampai salat gak kober ya lucu ya. Jagung opo to yo. Sampai salat ora kober iku nuduno sithike donya iku nyibukno sampean sampai ngelalekno kesibukane sampean babagan akhirat nggih. Wa inna katsiraha yusghiluka an qaliliha. Dan banyaknya dunia, seandainya sampean iku tik wae duit saakeh-akeh, tik wae donya saakeh-akeh, iku iso nyebabno sampean ngelalekno sithike donya. Nggih, iso nglalekno sampean sangka sithike donya. Maksudnya nglalekno sangka sithike donya, ketika sampean mendapatkan nikmat yang luar biasa, kemudian dikasih oleh Allah kenikmatan yang kelihatan sederhana, itu yang sederhana kita lupa untuk menyukuri. Contoh gampangannya nggih. Ketika sampean ku biasa bisnis kok menghasilkan uang banyak puluhan juta, bar kuwi ndeledek ya. Entuk bayaran kok 100.000 nggih. Karena kita sudah terbiasa menerima uang jutaan, ujuk-ujuk untuk 100.000. Itu bisa saja kita itu lupa dengan kenikmatan yang bernilai cuma 100.000 karena sudah terbiasa menerima uang 10 juta atau bahkan jutaan nggih. Wis mulane sampean kudu iso nyadari nggih. Intine ngene lho ya, intine ngene nggih. Kalau babagan nikmat nggih, kalau babagan nikmat. Sampean iku sekali-kali nyawang sing paring nikmat iku sapa? Sekali-kali lah. Telate ngono lah. Syukur-syukur tiap dina iso kaya ngono nggih. Sekali-kali sampean ku nyawang mikir sing paring nikmat iku sapa? Karena sesuatu itu kadang nilainya itu sederhana, okay? Tapi karena yang memberi itu adalah zat yang istimewa, maka sesuatu yang sederhana itu bisa jadi istimewa. Lah iya kadang biyen sampean pacaran bareng ya ngono, coklat itu gak dipiro. Tapi gara-gara tek wae pacar itu kelihatan istimewa. Padahal umpama tuku dhewe ya iso, tuku dhewe apa iso. Lah sekali-kali sampean nggambarno kaya ngono nggih. Dadi sampean nek nyawang nikmat iku aja nilai nikmate, tapi sampean nyawang zat sing paring nikmat niku sinten nggih. Supaya sithik akeh nikmat yang kita dapatkan kita gampang syukur nggih. Wis kowe sampean eling-eling inna qalilad dunya yusghilu an katsiril akhirah wa inna katsiraha yusghiluka an qaliliha nggih. Dadi sithike donya iku iso nglalekno sampeyan sangka dalane akhirat. Akeh donya iso nglalekno sampeyan sangka sithike donya. Maksude entuk sithik jatah sithik sangka donya tapi sampeyan ora iso nyukuri nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kana libadihim zaujatun faqalat lahu yauman. Kana ana libadihim iku kedue sebagiane wong saleh. Nggih, jelas wong saleh nek iki. Delok gambarane wong saleh. Zaujatun sapa bojo? Faqalat nuli ngucap sapa bojo lahu marang ba'dus sholihin. Ngucap yauman ing dalem siji dina. Ucapane la aqdiru ala anta ghibani, la aqdiru ora mampu sapa ingsun. La aqdiru ora mampu sapa ingsun ala anta ghiba. Ing atase yen to ilang sapa sira anni saking ingsun. Ala anta giba ing atase yen ilang sapa sira ani saking ingsun. Wala antastagila lan ora sibuk sapa sira bi ghairi kelawan liyane ingsun.
fanu dia nuliden undang utawa disampekno idza kanat hadhihi la khaliqatan wala mujidatan wa hiya tuhibbu an tajma'a qalbaka 'alaiha. Idza kanat ing dalem nalikane ana sapa hadhi iki la bojo la khaliqatan iku ora nyiptakno wala mujidatan lan ora mujudno wala mujidatan lan ora mujudno wa ya hale utawi wong wedok iku tuhibbu seneng sapa wong wedok antajma'a ing arep ento ngumpulno sapa sira maksude fokus qalbaka ing atine sira alaiha ing atase wong wedok. Fa kaifa la uhibbu fa kaifa mongko hale kaya apa la uhibbu ora seneng sapa ingsun ana ya ingsun antajma'a ing yen to ngumpulna sapa sira qalbaka ing atine sira alayya ing atase ingsun qalbaka ing atine sira alayya ing atase ingsun pun nggih niki makome makom wali dadi sekali arep kriminal iku langsung teelingno hatif istilah iki hatif iku suara tanpa rupa nggih suara tanpa rupa pun iki satu gambaran nggih niki satu gambaran asline sampean seneng donya kegeden iku ya ora pantes pokoke ora pantes lah nggih pokoke ora pantes niki te gambarno sampean duwe bojo nggih tapi iki ceritane wong saleh nggih ceritane wong saleh nggih ana wong saleh iku tek omongi bojone nggih ana wong saleh tek omongi bojone ngomongi sebenarnya ya normal nggih maksudnya dilihat dari karakternya manusia itu normal ucapane sing wedok iku la akdiru ala antagibani aku ora kuat sampean tinggalno nggih aku ora kuat sampean tinggalno iku normal berarti wong wedok seneng sampean nek ana wong wedok ngusir sampean iki pancen ra patek seneng jangan-jangan sing senengi duwite ora kowe iki nggih dadi iki ngomong la akdiru ala antagibani aku ora kuat sampean tinggalno wala antastaghila bi ghairi dan saya pun tidak kuat kalau kamu itu sibuk dengan sesuatu yang lain itu ima wedokan liya ima perkara sing ora duweni akal nggih dadi intine iki ana wong wedok ngomongi sing lanang padahal sing lanang iku orang soleh sebagian cerita disebutkan adalah waliyun min auliyaillah nggih dadi ana wong wedok ngomongi bojone aku ora kuat sampean tinggalno lan aku yo ora kuat sampean iku fokus ning gone sesuatu yang lain mbok iku wedokan liya mbok iku apa dolanan liya pokoke ora kuat sampean apa sibuk ning gone perkara liya lha itu kemudian fanudia ada suara yang membisiki kepada seorang wali itu bisikannya adalah idza kanat hadhila khaliqatan wala mujidatan wa ya tuhibbu an tajma'a qalbaka 'alaiha fa kaifa la uhibbu ana an tajma'a qalbaka 'alaiha la iya wong bojomu iku ya ora tau nyiptakno kowe ya bojomu kan ya ora tau gawe kowe to malah tak gawe kok ya oleh bojomu ya ora tau gawe sampean ya ora tau wujudna sampean mau ujuk-ujuk sampean ya wis ana bahkan kadang bojone sampean durung lahir sampean wis lahir kok tapi anake wong wedok iku wa ya tuhibbu an tajma'a qalbaka 'alaiha tapi keinginan seorang perempuan iku piye carane sampeyan kuwi fokusnya ning gone wong wedok iku mau cara sampean tek lirik rondo iki lho ngene ku wis nek ngono lho ya wah awas lho ya nggih karena keinginan wong wedok iku piye carane sing lanang tetep fokus ning gone sing wedok dan itu naluri nggih naluri manusia seperti itu mangke. Lah iya wong wedok sing ora tau nyiptakno sampean, ora tau mujudno sampean. Tapi permintaannya iku piye carane sing lanang fokus ning gone sing wedok. Maka kata-kata selanjutnya fa kaifa la uhibbu ana antajma'a qalbaka alayya. Bagaimana mungkin saya tidak suka, saya tidak cinta kalau kamu fokus ning gonanku. Maksudnya fokus ning gone Allah Subhanahu wa taala. Intine Allah Subhanahu wa taala iku ya ora pengin diduakan lho ya, ora pengin diduakan nggih. Dadi sampeyan iku nek seneng donya iku asline ada yang tersakiti ya rupane Allah Subhanahu
wa taala nggih. Wis iki gambaran iki, sebenarnya gambaran iki gawe gampang no sampean mawon nggih. Jajal mawon sampean iku duweni bojo terus ngelirik rondo, mbok lirik terus bojomu ora tau sampean lirik. Wah, iku tekan omah eneng ya. Goblok dadak. Nggih. Iki cuma pengen gambarno nggih, gambaran dunia kaya ngono nggih, gambaran dunia kaya ngono nggih. Dadi dunia itu sebenarnya juga seperti itu. Keinginan dunia terhadap kita adalah supaya kita itu fokus ning gone dunya. Nek fokus ning gone dunya berarti ada zat yang menciptakan kita, yang memberi makan kita, yang memberikan nikmat terhadap kita yang terlupakan. Goro-goro kita itu fokus ning gone dunya. Pun paham gini iki nggih? Wis muga-muga paham mawon nggih, muga paham. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntu maratan inda Syekh Abbas Al-Mursi. Kuntu ana sapa ingsun. Marotan ing dalam siji ambalan utawa ing dalam siji wektu nggih. Inda Syekh Abil Abbas Al-Mursi ing dalam sandingi Syekh Abdul Abbas Al-Mursi nggih. Niku gurune maksudnya nggih. Radhiyallahu taala anhu. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun fi nafsi asya'u. Fi nafsi iku ing dalem nafsune ingsun utawa awake ingsun asya'u utawi pira-pira urusan. Cara gampangane nafsuku ini punya banyak urusan nggih. Nafsuku punya banyak urusan, punya banyak keinginan, punya banyak kehendak. Faqala nuli dawuh sapa asy-syaikhu sapa Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. In kanatin nafsu laka fasna biya masita. In kanat lamun ana an nafsu apa nafsu laka iku kedue sira. Fasna mongko agawe sapa sira biya kelawan nafsu ma ing perkara sikta kang karep sapa sira. Tapi walam tastati dalik, walam tastati lan ora mampu sapa sira dalika ing mengkono-mengkono agawe perkara sing sampean karepno. To dalika ing mengkono-mengkono masyita. Pun ngeten nggih niki Ibnu Athaillah Sakandari cara gampangane sowan nggone gurune nggih. Abdul Abbas Al-Mursi niku gurune Ibnu Athaillah Sakandari nggih. Matur ning gone gurune fi nafsi asya'u. Nafsuku iki punya banyak urusan, punya banyak keinginan, punya banyak cita-cita nggih. Kemudian gurune ngowahi pitutur nggih. Pituture sederhana sebenarnya nggih. In kanatin nafsu laka fasna biya masita walam tastati dzalik. Sebagian riwayat walam tastati adzalik. Nek pancen nafsu sing ana ning gone awake sampean ku milike sampean, silakan sampean kelola seperti apapun yang kamu inginkan. Tapi terusane dawuh walam tastati, sebagian dawuh walan tastati adzalik. Tapi kamu harus ingat, kamu tidak akan bisa mengelola seperti itu. Nggih. Dadi ning gone awak-awake kita piyambak iku ana sing jenenge nafsu. Nafsu itu seandainya kok miliki sampean, nggih, miliki sampean, cara gampangane budake sampean, pembantune sampean, maka sebenarnya bisa sampean kelola seperti apapun. Pengen ngalor yo ngalor, pengen ngidul yo ngidul, pokoknya sagene sampean, pasti itu bisa. Tapi Abdul Abbas Al-Mursi dawono walam tastati dzalik, tapi kamu tidak akan bisa melakukan sekehendak sampean. Contoh gampang kaya ngene nggih. Kadang wong kuwi pengin apik. Nggih, kadang wong pengin apik. Kemudian nafsu niku ganduli. Kadang ganduli niku atas dasar sungkan. Nggih, mosok wong aku ahli maksiat kok apa ujug-ujug pengen tobat, ujug-ujug mara masjid, ujug-ujug melu ngaji. Kadang bawaannya adalah sungkanah ape nglakoni apik, sungkan ape nglakoni salat, ujug-ujug kok sregep salat itu sungkan. Sebenarnya sungkan yang seperti itu bukan lahir dari hati nurani, tapi sungkan yang seperti itu lahir dari apa? Nafsu. Lah iku nuduno sampeyan iku gak iso ngelola nafsu sampeyan piyambak. Mulai cara dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peperangan yang terbesar iku nalikane sampeyan iku merangi nafsune dhewe. Nek musuhi penjajah, musuhi wong kafir itu gampang karena kelihatan dan kita meyakini bahwa penjajah orang kafir itu adalah musuh kita.
Jadi kita benar-benar melakukan perlawanan. Tapi kalau nafsu sing nempel ning gone kita kan nggak sadar. Kira-kira nafsu iki ngejake apik utawa ngejake elek. Kaya malah cara gampangane iki, kita itu sangat menyadari kok, sangat menyadari di mana nafsu yang kita bawa kita sendiri nggak bisa mengelola. Ketika ono wong pengen ngelakoni apik, nafsune nguju-ngujui kon sungkan oh. Salat 5 waktu ora tau kok Jumatan kon mlebu masjid. Itu bawaan dari awal kan sungkan. Tapi sungkan yang seperti itu adalah sungkan yang dikelola oleh nafsu. Dan ternyata kita itu nuruti nafsu. Yang awal mulanya kita punya cita-cita, nafsu itu dadi budake kita. Nafsu itu dadi pembantune kita. Tapi pada hakikatnya perjalanan hidup kita itu nafsu sing ngatur kita, ora kita sing ngatur nafsu. Pun nggih? Jadi ingkanatin nafsu laka fasna biya masita. Nalikane nafsu iku milikmu, maka lakukan sekehendakmu. Tapi walam tastati dalik, tapi kamu tidak akan mampu melakukan itu semua. Artinya kadang kita sing ngatur nafsu, kadang kita yang diatur oleh nafsu. Nggih, mulane ana peperangan. Lah ciri khas peperangan iku alqitalu sijalun bainana. Peperangan itu kadang ya menang sampean, kadang menang nafsu nggih. Mulai gambar zamane Kanjeng Nabi wonten nggih. Kanjeng Nabi nek melawan wong kafir kadang yo menang. Ya seringnya menang padahal nggih. Tapi kadang Kanjeng Nabi yo kalah. Wong jenenge peperangan nggih. Sumakola. Nuli dawuh sapa Abul Abbas Al-Mursi, an-nafsu kal mar'ah. An-nafsu utawi nafsu kal mar'ati iku kaya jeneng wong wedok. Nggih, nafsune sampean kaya wong wedok. Maksudnya kullama aksarta khisomaha, kullama aksarta ing dalem semangsane ngakeh-ngakehno sapa sira khisomaha ing madoni wong wedok. Nggih, wong wedok mbok padoni terus, mbok tukari terus, tik bales. Aksarat mongko ngakeh-ngakehno sapa wong wedok khisomaka ing madoni sira. Jajal ngono. Sampai nelengno padoni nggih. Sampai ngucapno 10 kono wis 100. Sampai lagi ngucapno 5 kono wis 500. Nggih. Nek gambaran nafsu kaya ngono nggih. Saking akele apa ngurmati nafsu nggih. Wis ngurmati nafsu, ngurmati bojo ruwet sisan. Fasalim mongko masrahno sapa sira. Fasalim mongko masrahno sapa sira ha ing nafsu. Ila rabbiha marang pengirane nafsu atau pemilike nafsu. Yaf'alu agawe sapa pengiran biha kelawan nafsu ma ing perkara biasa kang ngersakake kono sapa pengiran. Farubbama taibta mongko terkadang payah sapa sira fitar biatiha ing dalem didik nafsu nggih. Jenenge wong didik ya pegel, padahal wis gawane nggih wong didik iku mesti pegel. Nek nafsumu kok ruwet, mbok didik mesti pegel nggih. Fala tangqadulaka, wis pegel didik, fala tangqadu mongko ora nurut kono apa nafsu laka marang sira, ora gelem nurut. Sampai kadang duweni anak kan ngono nggih. Sampai duweni anak mbok didik tenanan nggih. Cung salat cung ngono. Ngono isih ora nurut wae. Jenenge didik iku pegel, wis pegel tek ora gelem nurut. Lha iku gambar kadang iku gara-gara sampeyan. Biyen sampeyan dituturi wong tuane ora gelem nurut. Akhire tek wales anake. Nggih, akhire tek wales anake nggih. Kula niku nate maos nggih. Maos sarai hadis nggih. Kan wonten hadis ingkang nerangake biru abaakum tabarruku abnaukum. Sampai nek ngapiki wong tuane sampean, engko anake sampean yo ngapiki sampean. Nek cara bahasa istilah wong Jawa iku hukum karma itu pasti ada. Nggih, hukum karma itu pasti ada. Nek delok ayat Quran wa jazaa'u sayyi'ati sayyi'atum misluha. Iku yo ono pancen nggih. Dadi balesane elek iku mesti yo elek nggih. Dadi hukum karma nek istilah wong Indonesia kan apa? Hukum karma itu pasti ada. Nalikane aku maca hadis biru abaakum tabarruku abnaukum. Awakmu ngapiki wong tuamu. Nek wis iso ngapiki wong tuamu, kok anakmu yo ngapiki sampean. Sing pertama sangka hadis niku nggih, kula maos dari beberapa sarah niku. Sing pertama, wong kuwi nek ngapiki wong tuane nggih, nek ngapiki wong tuane,
iku tek wae umur dawa. Nggih, tek wae umur dawa. Kok saged? Karena ngeten nggih. Sangka hadis Kanjeng Nabi tabarruku abnaukum, anakmu bakal ngapiki awakmu. Nggih, anakmu bakal ngapiki awakmu. Berarti nek kita iku umur dawa, kita menyaksikan anake kita ngapiki kita. Nggih. Mulai sampai nek ngapiki wong tuane sampeyan, itu diantaranya sangka hadis niku dipun simpulake kalian para ulama, mesti wong kuwi tek paringi umur panjang sampai dia menyaksikan anake ngapiki. Gara-gara piyambake ya ngapiki wong tuane biyen. Nggih. Iku sing pertama, nggih. Sing kedua, sangka hadis biru abaakum tabarruku abnaukum, kesolehane sampeyan iku merembet ning gone anak. Nggih. Kesolehane sampeyan iku merembet ning gone anak, nggih. Aja sampeyan duweni keinginan anakku soleh tapi ora tau mbok didik. Awakmu dhewe ora tau soleh, ya ora tau apa. Soleh, ngopah ngopi ra jelas soleh ora tau nggih. Nggih, dadi soleh wong tuwa iku mempengaruhi ning gone soleh anak. Pun kula nyampekno dawuh ulama mawon nggih, mboten gawe-gaweanku mboten nggih. Dadi nalikane sampeyan iku ngapiki wong tuane sampeyan dadi wong soleh, gara-gara ngapiki apa? Wong tuwa nggih. Iku iso nyebabno anake sampeyan iku soleh. Dadi sampeyan umpama duweni anak saiki pas ketepan gak soleh, koreksi sampeyan piyambak. Nggih, koreksi sampeyan piyambak. Sampai teng sarai hadis niku wonten cerita. Nggih. Wonten cerita Imam Al-Ghunani nggih. Niku nate mirsani ana wong tuwa iku tek tutuk anake. Bagian kene iki. Apa iki ya? Ya sikilah pokoke ya. Tek tutuk anake. Nggih. Dadi Al-Imam Al-Ghunani mirsani ana wong tuwa iku tek tutuk anake. Bagian kene iki. Ya, cengel. Apa? Cengel. Cengel iki. Eleng-eleng iki. Tak ngomong iku tok. Nggih, cengel. Nalikane nggih, Al-Imam Al-Ghunani ku pengin ngelingno anak sing mukul bapak iku mau. Malah dilarang bapak iku mau. Ora usah sampean kandhani. Nggih. Iki minangka walesanku ning gone donya. Aku mbiyen iku tau nutuk bapakku yo pas ning kene. Nggih. Dadi aku saiki tek tutuk anakku ning kene iku aku sadar soalnya biyen aku tau nutuk bapakku. Nggih. Dadi umpama nggih, sampean kok tek nyek wong liya gara-gara kelakuane anakmu, menawa sampean ya tau mirangno wong tuane sampean. Nggih. Dadi wong tuane sampean tek labrak wong gara-gara kelakuane sampean. Iku menawa tek balas pengiran langsung ning gone apa? Donya nggih. Kula mau cerita niku ternyata ya ono pancen hukum karma pancen apa? Ono nggih. Pun nggih. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Farubbama ta'ibta fi tarbiyatiha fala tanqadulaka. Fal muslimu mongko utawi wong muslim. Fal muslimu mongko utawi wong muslim man aslama nafsahu ilallah. Man iku wong aslama kang masrahno sapa wong nafsahu ing awake wong ilallahi marang Allah. Wong sing saged masrahno cara gampangane sumeleh ning gone Allah Subhanahu wa taala biqaulihi tak bidalili qauli kelawan dalil dawuh wa taala innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Innallaha satuhune Gusti Allah ishtara iku tuku sinten Allah. Bahasane tuku nggih. Ishtara iku tuku sinten Allah. Tuku minal mukminina saking pira-pira wong mukmin. Minal mukminina saking pira-pira wong mukmin. Sing dik tuku apa? Anfusahum ing awake wong mukmin. Dadi awake sampeyan dik tuku pangeran. Ya, padahal awake sampeyan iku ya milike pangeran, tapi dik tuku pangeran. Wa amwalahum lan bondo-bondone wong mukmin. Wa amwalahum lan bondo-bondone wong mukmin. Dituku dengan modal bi anna lahumul jannah. Bi anna lahum kelawan setune iku tetep keduwe wong mukmin al jannata apa? Swarga. Wis penak ndelok ayat ngene iki. Nggih, penak. Lah iya awake kita yo mboten milike kita kok. Fi haqiqatil amri, kenyataannya mboten milike kita. Seandainya miliknya kita, nanti kalau ada pernyataan-pernyataan dari orang-orang yang gak benar-benar, nanti bisa dibenarkan. Kalau tubuh kita milik kita. Contoh ya umpama
Ketika ada orang-orang yang melakukan maksiat, kemudian sampean elingno, ojo nakal nemen-nemen. Terus wonge jawab, nggih, wonge jawab, karyaku, wong iki awak-awakku. Pernyataan yang seperti itu nggak bisa dibenarkan dalam Islam. Kenapa? Karena tubuh kita, meskipun kelihatannya itu milik kita, hakikatnya bukan milik kita, tapi milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika tubuh kita gunakan untuk sesuatu yang diharamkan oleh Allah, itu Allah murka. Iku padha karo ngene nggih, umpama sampean duweni barang, nggih, duweni sepeda motor atau duweni HP atau duweni mobil dan seterusnya nggih. Sampean titipno ning gone si A, nggih. Sampean titipno si A. Wis, HP iki, mobil iki, sepeda motor iki sampean gunakno saapik-apike. Tapi ternyata si A menggunakan fasilitas itu tidak untuk sesuatu yang baik. Semisal malah ditabrakno mobil. Ya, apa? Ditabrakno sepeda wet, dilebokno jurang dan seterusnya. Kita sebagai pemiliknya akan murka. Karena kita memberikan pesan fasilitas ini sampai gunakan untuk sesuatu yang baik. Malah dilebokno jurang, gawe nabrak wit-witan. Lah sama seperti itu, nggih. Kita itu dikasih fasilitas oleh Allah, rupanya tubuh kita. Sehingga tubuh kita ini hanya diperbolehkan untuk digunakan untuk sesuatu sing tek ridhoni dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau ada pernyataan-pernyataan umpama nggih, ya mungkin kita sendiri nggih, kadang tek elingno wong ojo ngono lho, ojo nakal-nakal nemen. Kemudian kita mengeluarkan sebuah pernyataan karya aku, wong iki awak-awakku, itu enggak bisa dibenarkan. Karena sebenarnya kita itu bukan memiliki, kita hanya dipinjamin. Contoh yang kedua diantaranya nggih, seandainya tubuh kita itu milik kita, kita sakiti yo oleh-oleh wae. Tapi faktanya, semisal nggih, umpama sampean duweni driji terus sampean iris, itu kan juga nggak boleh. Ada orang bunuh diri juga nggak boleh. Nggih. Ono wong gantung diri, nggak boleh. Karena itu sebenarnya adalah pinjaman. Nggih. Yang meminjami adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Jadi sebenarnya kita itu tidak memiliki tubuh kita. Tapi anehnya redaksi Quran nggih, redaksi Quran supaya sampean iku orang ngrasa kelangan nggih, orang ngrasa kelangan. Redaksine Quran iku innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah nggih. Pangeran tuku nggih. Padahal fisik ini adalah miliknya Allah, tapi tek tuku pangeran. Harta kita, tubuh kita tek tuku pangeran. Modal pangeran adalah bi anna lahumul jannah. Jadi sampean tok ijol yaiku rupane swarga. Nek delok ayat koyo ngene iki nuduno sing pertama nggih. Swarga gak gratis. Nggih. Bayangane sampean nom nakale ra kaprah, terus tuwa apa cekikian mati husnul khotimah. Ya mlebu kuburan kuwi kok. Karepanmu nom-nom nakal, terus mati kaya tuwek tobat. Iya nek tobat. Nek durung sempet tobat mati dhisik. Ya, dadi pakarene set lho nggih. Dadi ayat niki sing pertama nggih, swarga niku mboten gratis. Nggih, swarga niku mboten gratis. Karena harus sampean bandani, kudu sampean modali. Lah modale sampean iku sing pertama adalah tubuh sampean. Mulane ora ana wong kuwi gak iso ngibadah gak ono nggih. Nggih. Sampai wonten dawuh ulama al ibadah tatalawan nggih. Ngibadah iku modelnya macam-macam. Dengan ibadah yang modelnya macam-macam itu sebenarnya untuk memberikan fasilitas setiap umat manusia bahwa mereka tetap iso ngibadah meskipun jalure dhewe nggih. Dadi sing pertama sampean kudu duweni modal siji awake sampean. Sing loro iku duit nggih. Amal tetep amal nek sangkut paut yo. Nggih. Karena sebagian ibadah itu tetep butuh duit nggih. Lah yo koyo sedekah, wong iso sedekah nek duweni duit. Nggih. Ya meskipun ada sedekah-sedekah sing setiap orang bisa melakukan koyo jenis tasbih. Nah, tapi nek ngono tok masjid ora iso ngadeg ya. Butuh apa? Duit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ahabbaka maulaka. Idza ahabba ing dalem nalikane seneng ka ing sira sapa maulaka bendara sira, yakni Allah Subhanahu wa taala. A'rada mongko mengu. A'rada mongko mengu utawa berpaling angka saking sira.
Ashabuka sapa pira-pira kanca sira. Ashabuka sapa pira-pira kanca sira. Hatta la tastaghila sehingga ora sibuk sapa sira bihim kelawan ashabika. Anhu saking maulaka. Anhu saking maulaka. Wa qata'a lan mutus sapa maulaka ala ikoka ing hubungane sira. Ala ikoka ing hubungane sira den putus minal makhlukina saking pira-pira makhluk. Hatta tarji'a sehingga balik sapa sira ilaihi marang maulaka, yakni marang Allah Subhanahu wa taala. Pun niki kelas 2 iki sampeyan untuk mahabbah kok. Untuk senenge pangeran kondang. Nggih. Asline gampang ya fasilitas tuh. Iki nek sampeyan pengen untuk mahabbah, untuk rasa cintane Allah Subhanahu wa taala, nggih. Kula nate maos salah setunggalipun hadis, dan hadis itu diantara yang meriwayatkan adalah Imam Nawawi, nggih, Imam Nawawi. Mboten lepat ning Riyadhus Shalihin niku wonten nggih. Niku wonten keterangan hadis nggih, wonten keterangan hadis, resmi hadis. Ana wong lanang, nggih, ana wong lanang iku ziarah utawa tilik kancane. Ning ngene siji desa nggih, dadi karena desanya berbeda nggih. Dadi ana wong lanang ziarah utawa tilik kancane. Bareng tilik ning gone kancane, ning gone tengah perjalanan, iku ana malaikat ngembo-ngembo wong lanang. Nggih, ana malaikat ngembo-ngembo wong lanang. Malaikat itu takok ning gone wong lanang ya. Takok ning gone wong lanang, sampeyan arep ning ndi? Ning gone kancaku ning gone desa iki. Kemudian malaikat itu tanya, "Kenapa sampean kok niliki kancane sampean? Apakah ada kepentingan duniawi sing perlu sampean pertahankan?" Nggih, sing perlu sampean pertahankan. Jawabane wong lanang sing ditakoki malaikat, "Mboten wonten nggih. Pancen kula iku pengin tilik koncoku, memang murni lillahi ta'ala." Kemudian malaikat itu mengatakan, "Aku iki utusane pangeran." Nggih, aku iki utusane pangeran. Kon nyampekno, gara-gara sampean iku seneng ning gone kancane sampean fillah krana Allah, maka Allah yang mencintai sampean. Gampang to sebenarnya. Jadi sampean iku tilik ning gone kancane, aja kepentingan golek utangan. Ya dikelola lah, niatnya itu dikelola lah. Ya sekali-kali aku tilik koncoku wis nyambangi koncoku nasibe piye wis. Nek kita butuh pertolongan tak tolongin ora ya wis. Aja kok tilik gara-gara ada kepentingan wah pengen utang. Gayane halus coba pengen utang. Niku hadis nggih. Dan banyak ulama-ulama yang meriwayatkan hadis itu nggih. Banyak ulama-ulama yang meriwayatkan hadis niku. Bahkan wonten nggih Abdul Idris Al-Khawlani nggih. Abdul Idris Al-Khawlani niku piyambake ning Damaskus nggih. Ning Damaskus piyambake kan ya seorang ulama nggih, ulama ageng. Sregep ning masjid. Sregep ning masjid. Pada suatu ketika Abu Idris Al-Khawlani nalikane ning masjid, iku ana bocah enom guwanteng. Nggih, bocah enom guwanteng. Dan masyarakat itu setiap kali ono canom kuwi ning gone masjid nggih, mesti masyarakat itu mengelilingi. Karena ngaji. Nggih, ngaji. Setiap kali ada pertanyaan yang menjanggalkan langsung ditakoni ning gone apa? Bocah enom ini. Akhirnya Abu Idris Al-Khawlani niku tangklet-tangklet kalian masyarakat sekitar. Sing ono ning gone masjid niku nggih. Ditakoni niku sinten? Dijawab kalian masyarakat. Niku Mu'ad bin Jabal, sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Kemudian ganteng ngalim panjenengan Mu'ad bin Jabal niku nggih. Ketika mendapatkan jawaban demikian, akhirnya Abu Idris Al-Khawlani iku pengen ngomong empat mata dengan Mu'ad bin Jabal. Akhirnya Abu Idris Al-Khawlani merencanakan, sesuk aku kudu mangkat maro masjid paling esuk. Nggih, paling esuk. Akhirnya wengi esuk-esuk ya, sampai subuh nih lah, sampai subuh iku mangkat. Nggih, mangkat maro masjid Damaskus. Ketika masuk masjid itu betapa kagetnya Abu Idris Al-Khawlani. Kenapa? Karena ternyata dia bukan orang yang pertama masuk ke masjid. Sing ning gone masjid iku wis ana Mu'ad bin Jabal. Nggih. Dadi kalah esuk, nggih, kalah apa? Kalah esuk. Nggih.
Ya, tapi karena beliau itu punya tujuan pengen ngomong empat mata ning gone Mu'adz bin Jabal, akhirnya ya diparani nggih. Diparani bar salat 2 rakaat kemudian marani Mu'adz bin Jabal, matur ning gone Mu'adz bin Jabal, "Inni uhibbuka." Kula seneng jenengan. Nggih, kula seneng jenengan nggih. Dadi nembak pancen ono gitu. Nembak nggih. Tapi iki filat, ono Allah kowe ora kok lanang karo lanang LGBT mboten nggih, mboten niku nggih. Dadi inni uhibbuka, kula seneng jenengan. Mu'adz bin Jabal jawab, "Allahi." Demi Allah. Terus Abu Idris Al-Khawlani jawab, "Allahi, demi Allah." Sampai diulang 3 kali. Setelah diulang 3 kali, Allahi, Allahi, Allahi itu, kemudian Mu'adz bin Jabal menyampaikan sebuah hadis, "Aku tahu krungu sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahab meriwayatkan dari Allah Subhanahu wa taala wong sing saling seneng antara satu dengan yang lainnya krono aku, yakni krono Allah Subhanahu wa taala, wajabat mahabbati, maka orang tersebut berhak mendapatkan cintaku, cintane Allah Subhanahu wa taala." Nggih, asline gampang nggih. Dadi sampean ku seneng kancane lillah, tapi nggih lillah, ora kok goro-goro tangan mboten nggih, ora kok goro-goro tangan mboten. Dadi mriki dipun terangake nggih. Idza ahabbaka maulaka a'radu anka ashabuka. Nalikane pangeran iku seneng sampeyan, nggih, seneng sampeyan. Teng mriki dipun dawake a'radu anka ashabuka. Kanca-kancamu iki malah berpaling dari kamu. Dadi nalikane sampeyan seneng pangeran, malah kanca-kancamu ora seneng sampeyan. Ora nyaman karo sampeyan. Nggih, tek desain pangeran pancen gak nyaman karo sampeyan. Tujuannya apa? Hatta la tastagila bihim anhu. Supaya kamu itu tidak sibuk ngurusi kancamu sampai ngelalekno pangeran. Nggih. Nggih. Wa qata'a ala iqaka minal makhlukin hatta tarji'a ilaihi. Allah juga memutus hubunganmu dengan makhluk. Supaya apa? Supaya kamu itu kembali ning gone Allah Subhanahu wa taala. Pun niki dawuh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ngeten nggih. Karena ada hadis itu yang seolah-olah berbeda dengan dawuh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Gen ngerti sampean nanti nggih. Wonten hadis nggih, wonten hadis yang menjelaskan ngeten nggih. Nalikane pangeran iku seneng kawulane, nggih. Nalikane pangeran iku seneng kawulane. Pangeran iku ngandani malaikat Jibril. Jibril, aku seneng kawulaku iki. Sampeyan kudu seneng kawulaku iki. Nggih. Jadi mendapatkan tugas, nggih. Jadi yang mendapatkan bisikan pertama kali dari Allah itu adalah malaikat Jibril. Ketika malaikat Jibril itu sudah mendapatkan informasi, ini cara bahasanya sampean saka pusat lho ya. Malaikat Jibril ngomongno ning gone ahlus sama, penduduk langit. Memberikan informasi ning gone penduduk langit, Allah seneng kawulane sing iki. Sampeyan kabeh kudu seneng. Akhirnya seluruh penduduk langit iku seneng. Seneng ning gone kawulane sing jenenge si Ai mau. Kemudian dari penduduk langit itu penduduk bumi tekwai bisikan. Ya kupinge sampean ra krungu, kuping ra jelas lho. Kuping kakan ngrungokno maksiat atau krungu omongane wong apik ya ora angel. Lah penduduk bumi itu kemudian didesain pangeran, ditakdirno pangeran, akhirnya seneng karo kawulane si Ai mau. Nggih. Nek delok saka hadis niku, iku nalikane ana wong kok tek senengi pangeran, iku malah makhluk malah seneng. Nggih, paham nggih? Nek delok hadis niku nggih. Dadi nalikane Allah seneng semisal si A fulan, itu runtutan senengane kok ngono nggih, saka pangeran kemudian malaikat Jibril. Dari malaikat Jibril kemudian informasi sampai ning gone ahlus sama nggih, penduduk langit. Dari penduduk langit kemudian ning gone penduduk bumi. Dadi seluruh makhluk iku seneng ning gone kawula sing tek senengi Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Berarti nek wong kok tek senengi pangeran, mesti tek senengi makhluk. Ngono lho ya. Wong kok tek senengi pangeran, mesti tek senengi makhluk. Dan makhluk yang mencintai apa kawula kuwi bukan hanya makhluk sing ana ning gone bumi, tapi ning gone langit ya seneng, bahkan sekelas malaikat Jibril ya seneng. Wis. Tapi nek ndelok hadis niki apa dawuh Imam Ibnu Athaillah Sakandari, iki koyo bertolak belakang. Nalikane sampeyan tek senengi pangeran nggih, nalikane sampeyan tek senengi pangeran, iku justru makhluk-makhluk menghindar saka sampeyan.
Nggih, koyo ngono nggih. Ngeten lho ya Mas, aja salah paham. Dawe Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari teng mriki, nalikane sampeyan tik senengi pangeran, kenapa makhluk-makhluk kok justru malah menghindar saka sampeyan? Itu bukan kok semua makhluk mboten, tapi makhluk-makhluk sing sekirane ndadekno sampeyan kuwi adoh saka pangeran. Lah makhluk sing model ngene iku tik dono saka sampeyan lho. Tapi nek makhluk-makhluk sing sekirane kok malah ngejak sampeyan parek ning gone pangeran, iku ora ngedos saka sampeyan, malah saya parek ning gone sampeyan nggih. Dadi nalikane sampeyan duweni kanca, kok ternyata iso nyebabno sampeyan adoh saka pangeran nggih. Dan sampeyan temani, sampeyan terbujuk, sampeyan terpengaruh, akhirnya sampeyan mengikuti, berarti sampeyan kuwi ora entuk mahabbahe Allah Subhanahu wa taala. Tapi nalikane sampeyan duweni kanca-kanca kok malah ngejak sampeyan ning gone nglakoni kaapian, meskipun ya ora pensiun saka maksiat nggih. Meskipun ora pensiun saka maksiat nggih. Iku berarti kanca-kanca kuwi iku kanca-kanca apik, nggih. Sing ora masuk dawuh niki. Pun paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Terus malih nggih. Wa qata'ala ikaka minal makhlukin hatta tarji'a ilaihi. Pancen ngeten nggih. Di antara desain dunya nggih, di antara desain dunya iku kadang ana sesuatu sing ora sampeyan senengi, tapi Allah Subhanahu wa taala nggadahi tujuan supaya sampeyan balik ning gone pangeran. Supaya sampeyan eling Allah Subhanahu wa taala. Contoh ngeten nggih. Wonten ayat Quran sing nerangno dhaharul fasadu fil barri wal bahr. Nggih. Dhaharul fasadu fil barri wal bahr. Nggih. Ada kerusakan yang terjadi di daratan dan di lautan. Nggih, bima kasabat aidinas. Faktornya, penyebabnya kerusakan itu adalah karena ulah tangan manusia piyambak. Jadi kalau ada kerusakan di bumi ataupun ada kerusakan di lautan, nggih, di daratan atau di lautan, itu sebenarnya adalah ulah manusia piyambak. Bima kasabat aidinas. Tujuannya pangeran opo kok sampai menjatuhkan utawa memberikan musibah, memberikan cobaan, nggih, liyudhiqa ba'da ladzi nggih amilu la'allahum yarjiun. Pangeran iku pengen ngicipno, nggih. Jadi ngicipno sebagian yang dilakukan oleh umat manusia supaya umat manusia iku balik ning gone Allah Subhanahu wa taala. Intine saka ayat niku nggih. Intinya sangkat ayat itu, nalikane sampean te uji pangeran dengan model ujian apapun, itu sebenarnya baru sampean te icipi. Bahasane Quran baru apa? Te icipi. Durung te wae mangan sampean, durung te wae apa? Malah te icipi tok. Tapi sambatmu ora kapral ya. Lagi te icipi wae apa? Sambat koyo ngono. Tapi Allah Subhanahu wa taala gadahi tujuan supaya sampean iku balik ning gone pangeran. Lah sing bener kuwi nggih, dadi nalikane sampeyan iku tek coba pangeran, entah iku coba sing gedhe utawa sing cilik, iku sebenarnya pangeran pengen ngelingno sampeyan awakmu wis wayahe bali. Mosok balik ngenteni mati barang kan yo kesuwen wae yo. Wis saiki isih urip balike ning gone Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kam tatlubu nafsaka ila taat wa ya tataqatu. Kam tatlubu. Kam bolak-balik atau sering lah tatlubu nupre sapa sira utawa njaluk sapa sira nafsaka ing nafsune sira ila taati sampean jaluk marang taat nglakoni taat tapi wahya hale utawi nafsu iku tatako adu iku aras-arasen utawa lumpuh nggih aras-arasen kono nafsu berulang kali sampean kuwi nuntut ngejak nafsune sampean kon nglakoni taat tapi berulang kali pula nafsune sampean iku lumpuh. Nggih, kadang tidak ngaji ngabuti ra kapra. Itu berarti nafsune sampean iku lumpuh. Tapi hati nurani pengen ya. Nggih, mulai sampean aja elek-elek wong nemen-nemen. Mungkin dekne ora berangkat ngaji, nggih, tapi hati nurani ini pengen ngaji. Lah kenapa kok tetep gak mangkat? Itu gara-gara nafsune wis kadung lumpuh, nggih. Nek lumpuh itu obatane angel, nggih. Inna ma tahtaju. Pun iki di antara solusine nggih. Inna ma tahtaju angin mestine butuh sapa sira. Ila mu'alajati nafsika marang nangani utawa nek bahasa kedokteran ya ngoperasi nafsune sira
ila mu'alajati nafsika marang ngoperasi nafsune sira fil ibtidai ing dalem kawitan. Fil ibtidai ing dalem kawitan. Fa idza daqatil minnah. Fa idza daqat mongko ing dalem nalikane ngicipi apa nafsu al minnata ing anugrahe Allah. Al minnata ing anugrahe Allah. Ja'at mongko teka kono apa nafsu ikhtiyaron kelawan karepe dhewe. Sudah tidak dalam kondisi terpaksa. Fal halawatu mongko utawi manis. Alati kang kanat kang ana apa manis tajidu iku nemu sapa sira ha ing manis fil maksiati ing dalem maksiat. Tarjiu iku balik kono apa manis tajidu iku nemu sapa sira ha ing manis fitaati ing dalem nglakoni ketaatan. Fitaati ing dalem nglakoni ketaatan. Pun ngeten nggih niki gawe sampean-sampean sing kadang rasa-rasen. Ya aku barang maksudnya ora sampean tok. Barang kadang rasa-rasen. Menungso ora oleh rasa-rasen. Kentekan duit ya susah. Pun iki ini dawuh Ibnu Athaillah Sakandari dan banyak sebenarnya ulama-ulama yang memberikan resep seperti ini. Karena orang iso. Kemudian setiap orang itu mesti ngelakoni ketaatan dalam kondisi kehendak sendiri. Orang mesti iso kaya ngono nggih. Teng mriki dipun kawiti kam tatlubu nafsaka ila taatika wa ya tataqatu. Kata kadang hati nurani sampean ngejak ngelakoni ketaatan tapi faktore nafsune sampean wis lumpuh ya ora bakal kelakon nglakoni ketaatan. Langkah pertama adalah innama tahtaju ila mu'alajati nafsika fil ibtida. Sampeyan perlu dioperasi. Ya, perlu apa? Dioperasi. Maksudnya gini loh ya, maksudnya dioperasi ku. Pertama kali kudu dipeksa. Mulane ora usah sampean nyaratno awal-awal wong nglakoni apik kemudian sampean syaratno ikhlas. Ora iso koyo ngono. Wong operasi pokoke ya tik suwek ngene kaya pokoke amburadul lah gitu. Lah pertama kali sampeyan pengen ngobati nafsune sampeyan yang sudah dalam keadaan lumpuh itu perlu dioperasi. Maksudnya dioperasi kudu sampeyan paksa. Lah kalau sesuatu itu dipaksakan dari awal, iku ora usah sampeyan nyaratno ikhlas. Ora usah sampeyan nyaratno ideal, gak usah. Kaya sampeyan nyawang bocah cilik lho, bocah cilik jenenge latihan salat. Ya wis kadang yo apa celana cekak, ya kadang tuh sarokat pelayan karo koncone. Ya pancen niku nggih. Jadi yang pertama kali yang sampeyan lakukan adalah ya sampeyan paksakan diri. Nggih, paksakan diri. Ora usah sampeyan nyaratno ikhlas. Ikhlas nek kudu 100% ora usah, nggih. Wong pancen dalam kondisi darurat. Dalam kondisi darurat itu yang penting secara fisik ketaatan itu terlaksana. Okay. Meskipun ora ikhlas. Okay. Lah kalau itu sudah berkelanjutan, okay, sudah sampean biasakan faidada qatil minnah ja'atil ikhtiaron. Kalau sudah terbiasa, maka nanti lambat laun sampean melakukan ketaatan itu kehendak sendiri, bukan faktor paksaan. Okay. Wes niki dawuh Al Imam Ibnu Athaillah Sakandari. Dan dalam beberapa dawuh para ulama nggih ngoten. Di antara satu contoh adalah Imam Ghazali. Imam Ghazali nate ngendikano, wong taat itu kadang kawitane perlu dipeksa. Nggih. Tapi dengan keterpaksaan itu akhirnya dia itu terbiasa melakukan ketaatan dan akhirnya tidak terpaksa lagi. Iku resmi dawuh Imam Ghazali. Kalau dalam hadis niku wonten nggih. Kula nate maos hadis nggih. Ajiba robuna liqaumin yadkhulunal jannah bisalasil sebagian dawuh ajiba robuna qaumun yungqaduna ilal jannah bisalasil. Pangeran ku heran ana umate mlebu swarga iku karo nggo rantai. Karo nggo apa? Rantai. Ajiba rabbuna qauman yungqaduna ilal jannah bisalasil. Ana umate Kanjeng Nabi niku mlebu swarga kuwi ternyata nggawa rantai.
sampai pangeran itu heran. Sampai pangeran itu heran. Mau tak terang hadis niki. Saya maca hadis iki kok aneh ono mau mlebu swarga kok karo tek kalungi rantai piye? Yo kan go rantai lho. Bayar sampean saiki tak gawe rantai lho. Mlakune deyeng-deyeng. Ketika saya pelajari terus hadis niku itu di antara keterangan para ulama. Ya, keterangan para ulama. Resmi saya menggunakan keterangan para ulama gitu, bukan buatan saya gitu. Ternyata memang ada sebagian umat Kanjeng Nabi mlebu Islam faktor kepeksa. Nggih. Ya, lah itu yang dimaksud nggih, yungqaduna ilal jannah bisal sil. Mlebu swarga karo nggawa rantai. Maksudnya ora kok somben nggawa rantai mboten. Tapi ning gone dunyane piyambake mlebu Islam gara-gara kepeksa. Akhirnya ketika dia masuk Islam, ternyata Islam itu senantiasa cekeli sampai piyambake iku mati gitu loh. Jadi awal mula piyambake masuk Islam ku kepeksa. Tapi ketika sudah masuk Islam tidak meninggalkan Islam. Lha iku sing dimaksud ajiba rabbuna qauman yungqaduna ilal jannah bis salasil. Nggih. Wonten malih ingkang nerangake, nggih. Wonten malih ingkang nerangake hadis niku. Maksude ana wong kok mlebu swarga nggawa rantai, iku adalah wong-wong sing dadi tawanane wong kafir. Dadi wong Islam melawan wong kafir, ternyata wong Islam kalah. Lah sebagian iku dadi tawanan. Lah tawanan zamane Kanjeng Nabi utik rantai lho, dirantai. Sebagai bentuk pangeran pengen banggakno umat Kanjeng Nabi sing memperjuangkan Islam sampai mati jadi tawanannya orang kafir. Tek ketokno sok ben ning gone akhirat. Padha lek karo wong ihram nggih. Wong ihram mbok umroh mbok haji kok ternyata mati. Sok ben ya yub'asu min kuburihim nggih. Nggih. Dibangkitkan dari kubur ya dalam kondisi ihram. Kaya wong mati syahid. Nggih, wong perang ngelawan wong kafir mati syahid dia. Sok ben ku ya darahe ketok. Lah darah tek ketok niku ora kok pangeran pengen ngino mboten, tapi justru itu adalah kebanggaane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah kira-kira sampean pengin kaya ngono ta ora kira-kira. Nggih, sing jelas niki resep saka beliau nalikane sampean kok malas nglakoni ketaatan, langkah pertama tek peksa. Nggih. Lah kalau tahapannya iku tek peksa ora usah sampean iku nyaratno ikhlas. Bolak-balik kula nyampekno nggih. Kula iku jelas maos dawuh Ali Imam Al-Habib Abdul bin Alawi Al-Haddad nggih. Nalikane beliau itu menjelaskan fadilatut taklim. Nggih, keistimewaane ngulang. Keistimewaannya ngulang. Itu diantara penjelasan beliau ketika beliau menjelaskan nek ana wong ngulang gak ikhlas. Nggih, nek ana wong ngulang gak ikhlas. Kadang kita kan mensyaratkan ideal nggih, mensyaratkan ideal. Artinya ideal ya berarti nek ngulang kudu ikhlas, ya. Iku ya apik ya apik. Tapi kadang makome wong makom dhewe-dhewe, ya. Derajat wong dhewe-dhewe, kadang ngulang pertama kali ya ora ikhlas. Pamer sithik-sithik. Lha iku dawuh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad kula terus ngulangi terusno. Aja kok malah leren. Ngulangi terusno. Menawa wae piyambake iku ora entuk ganjaran saka ngulang. Tapi mungkin saja wong sing ngulang gak ikhlas ki entuk ganjaran gara-gara sing tek ulang gelem ngamalno. Sampeyan tak omongi engko bengi tahajud 2 rakaat. Engko dalu ternyata melek tenang. Nglakoni 2 rakaat. Lah aku ora entuk ganjaran saka ngulang, tapi gara-gara kelakuanmu nglakoni tahajud. Iku akhirnya entuk ganjaran. Iku resmi dawuh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad. Dadi meng awal iku kudu dipeksa. Asline sampean kerja pegel kan yo rasa-rasa asline. Ya kepeksa akhirnya kerja. Wis ora apa-apa lah. Engko nek jaat ikhtiaran. Terus teng mriki dipun terusake beliau fal halawatul lati kanat tajidu fil maksiat tarji'u tajidu fi ta'at. Sifat manis nggih, sifat manis yang sampean rasakan pada saat maksiat nggih. Sampai kadang nek maksiat kan nyuaman tenan nggih. Nyuaman nggih, 3 jam kuat. Ngaji 5 menit mulai ngantuk. Mbok saking nikmate, mbok saking pahite. Mbok kuwatir kesindir. Wes fakta kabeh. Tapi mriki beliau dawuh sifat manis yang sampean rasakan pada saat maksiat itu sangat mungkin sampean rasakan pada saat ngelakoni ketaatan. Gitu.
Mungkin saat ini, mungkin saat ini sampean kuwi merasakan manis itu ketika melakukan maksiat. Sopo ngerti ketika sampean istiqomah ngelakoni ketaatan, akhirnya manis itu sampean rasakan pada saat ngelakoni ketaatan, yes. Tapi bukan berarti ketika sampean wis istiqomah ngelakoni ketaatan, ujuk-ujuk sampean yo ora tau ngrasakno manise taat, terus sampean pensiun saka taat yo aja. Jadi meskipun sampai orang ngerasa nomanisi ketaatan, tetap ngelakoni ketaatan, supaya apa? Supaya nanti sewaktu-waktu mbok menawa sampean merasakan apa nikmate utawa manise ngelakoni ketaatan. Soalnya ngeten nggih, koyo iki lho ya, kuping nggih, koyo kuping. Kula nate maos tafsir niku kaitane ketika menjelaskan ayat sumun bukmun umyun nggih, sumun bukmun umyun nggih. Iki kita terangno nggih kaitane niki. Kadang telinga itu memang harus dibiasakan untuk mendengarkan sesuatu yang baik. Mbok selawatan, mbok dzikiran, mbok apa lah. Nggih. Mbok nggo dangdut. Randayang nang kupingmu ngeten nggih. Digambarkan oleh ahli tafsir itu seperti bocah cilik nggih. Bocah cilik sing durung iso ngomong nggih. Itu kalau kupinge biasa didengarkan bahasa Jawa, maka anak itu secara tidak langsung dia akan bisa berbicara bahasa Jawa. Meskipun dia itu anaknya orang Arab. Nggih. Anake wong Arab sampean angkut gawa ning gone pucangan, terus sing biasa dia dengarkan adalah bahasa Jawa, maka secara tidak langsung anak ini akan bisa berbicara bahasa Jawa. Mbok kon ngomong Arab ya ora iso. Semono uga sewalike. Sampeyan duweni anak, nggih, lebokno ning gone pondok pesantren sing komunikasine tiap dina bahasa Arab. Mbok kon basa Jawa ya ora iso, karena yang biasa didengar adalah bahasa Arab, nggih. Artinya nek delok tafsiran koyo ngeten iki nggih, kadang lisan kita itu terbiasa, misal contoh gampang, miso iku gara-gara yang sering kita dengar ya pisuan. Ya Ji ya, gitu ya. Ya, karena yang sering kita dengar adalah pisuan. Umpama lho ya umpama. Sing sering kita rungokne niku kok selawatan, akhirnya nancep ning gone ati, mungkin sekali kita dik mangkelno wong, mungkin langsung Allahumma sholli ala Muhammad paling. Ternyata lisan kita itu bisa berbicara yang baik ataupun yang tidak baik, itu tergantung yang kita dengar. Lah reaksi awak ya koyo ngono nggih. Reaksi awak koyo ngono nggih. Yang sering kita tonton adalah kebaikan. Engko ya reaksi awak kita nglakoni kaapian nggih. Mulane wong kafir ku tek sifati sumun bukmun umyun. Ya, wis tuli terus apa? Bisu picek sisan. Ya karena memang yang baik-baik enggak tersampaikan kepada mereka. Nggih. Fal halawatul lati kana tajidu fil masyiyat tajidu fi ta'at malam. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli amrin minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam